Lah wong sikile urun kok kabeh kuwi tok arep jero tangane tok ya ora nganu sikil iki aku ket bodho. Ket bodho luar kota terus kok. Asline aku wis Lho. Kenceng-kenceng kabeh. Barang luar kota terus. Nguguri dalan memang kok kejangane kok. Kamu ya apa? Kaku. Kaku ya. Nah, kaku nek ngarane aku. Nah, Oh ya. loro tenan iki gurung tangane iki padahal iki gak dina alon tok. Kaku rasane. Kaku kabeh. Iki anu kok sedulur ana sing njaluk, Mas diurut kabeh Mas. Sopo? Nganu diturut total ngono. Ayo kanca-kancane iki to. Lah iki digaweki sing total ya ngono to. Nah, kaku kabeh iki kok. Kok iso ya ora. Lah sampean kan jenenge nyetir terus kan sikile kan nekuk. Ibaratnya slonjore karo nekuke kan ditung-itung akeh nekuke. Nah, jajane pas nang Kalimantan nang kono ditung karo slonjore iki wektune iki kan yo kakean sing nekuk to. Nah, lho iki nek karo masuk angin iki sampean. Lho, ati sok iki yo. Kakek keringetan ya. Lah iya iki jenenge keringet dingin ya iki nek masuk angin. Jenenge awak wis kekeson. Nah, Sing merangkul rasane iki. akeh motor wae di pat gede oli kok. Iya ora. Aduh. Masa loro rumah anak-anak gitu. Anak-anak kira kebiasaane nek kan pijet. Ora loro ndak kudune. Cuma sampean wis keselen. Aduh. Asik kari sih dulu ya. Tarik anak dia pas kongan kowe Bang. Ya. Sudah, saya tegal esuk ya. Isu iki nang Tegal. Aku kira lah. Sampai ora tau leren kalau nang omah mak lumut lumone meneh kok. Ya kari ya loro. Ah iya. Iki guru tak urut iki padahal iki. Durung urut iki. Iki cara-cara gak mesti. Ah! Niki krasa lara iki. Wong ki ya dong-dongi nganu kok, Pak. Nek wis kekesel ngono ki nganu. Nang mripati mantu kok. Iya, ya jelas ya. Aku makanya nek pasar ono ketek ngono parkir ngono iso merem lho. Lah iya. Kekesel kok. Ora ketang sejilo ngono saware enak. Tapi kan yo padha wae wong laku terus apa iki. Wong aku dhewe kekesel nek meneng ae kok. Ayo iki arep cocok mikir. Kadang aku turu ning omah ngono to, nggih magrib kan wis direkam-rekam yo bojoku wah. Marah ngoro Mas aku awak kula ora kabeh malah kok. Malah Kan cedak-cedake ning cangkemku iki. Asem ya mau. Kan aku lah jagon sedela mereka langsung makler. Kadang goceki HP-nya tiba dhewe. yo jenenge wong kekeselan. Dia aku ngono iki.
jeneng wong wis kadung kesel ya tetep nganu to. Kudu ngantuk ya ngantuk wis ora kena dipeksa. Tapi aku paringane nyopir ngono ora tau ngantuk kan. Nah kuwi. Nganu sikik kuat. Nganu ya aku iso ngelu kekuatanku sakmene aku kudu. Iya wong kan iso nayang dhewe to Pak. Nek wis kadung jarak jauh ya jenengan jarak jauh kok dipaksa mlaku. Ya anu turu to nang pinggir to. Kaya wingi ya dhewe mlaku ning gone Tuban kan pirang jam sampai aku. Lah iya. Main 5 jam. 5 jam iki mangkat to. Iya. Nah nek ditung itu kan meh padha Jakarta to. Loh, Mas. Merengkel kuwi. Ya merengkel tak merengkel wis lemes ra kaku mau. Nek pecetan iki nganu ra loru. Tapi nek langsung titik sarape sampean gini-gini. Wah, Bapak dijajal. Masalah kan iki kan anu keselen tok. Penyakitnya keselen. Mas. Lho kan jar toko aku to. Mungkin harus kesel ya mami kok. Wis ra kontrol. Datang ngantuk ya ngantuk ngono wae. Ora kena ora. Lah mau tak telepon sing nampa kok umi ke. Enggak masak. Lah nelpon tak oleh lu ora. Lah. Suarane. Apa dulu nganu, apa ndire? Nah, penak banget iki. Cut. Pegel-pegel ngene wis ngene iki. Nah, ngeten iki dulur nek pegel-pegel ngene wis duluti ngeten iki. Ben-penak. Nah, Aku ini berarti ya. jenenge supir ora kaku. Nek macul pegel. Lah Wih bar ngene iki sore wae ya. rileks kok nek iso mal sampean lek turu dilolor nggung liring-liring anteng pisan. Nah ngeten dulu nek pegel-pegel iki urutane ngeten mawon. Tunggake dunki ngeten iki sarape kesane lemes. Nah iki lho. Aduh. Ini iki loro iki. Nek iki pegel. Kira lagi. Lah iya. Iki kena kan iki separuh. Iki to, sikile ora. Nah. Aduh. Kepapan AC terus ya. Aduh. Ya ora ya asli yang mempengaruhi kekeselan sih, tapi kekeselan apa? Aduh. Saya kerasa wae kuwi. Aduh. Ayo kroso kok. Iki aduh, makrot iki. Aduh. Lah kan merkele ning kene sampean. Dadi merkele iki ning kene iki pas iki titik iki lah. Iya nek jenis supir kan sarape tuh tegang to. Nah, iki nek wis nggo wis nganu kepenak. Ya. Di rumah sampai awas. Sampai rambut.
Silo. Silo? Aduh. Aduh. Aduh atas iki, aduh. Au. Ayo. Sampai baru tak pedetan kok. Ora tahu, aduh. Ini jenis tantan-tantan iki. Aku biasa tahu pecet. Aduh. Aduh. Ya, jenenge kok anu, Apa? kok penak iki. Penak. Oh, Apa dene ngomong kesel kok ora penak. aduh. Tengah betul. Ya? Betul sih. Oh, alon-alon betah. Mosok sing adune ra durung ki ya percuma kok. Aduh. Ora yo kering. Loro-loro keri kok wetenge ya benek sisa. Tanggung mosok Aduh. dodone tok. Manoe benek. Ya ora. Aduh. Agare kan benek ki. Aduh, aku ya ora kering ora. Saya tak santai wae. Santai ora santai. Nah, loro tenan. Oh. Aduh. Saya tak santai. Mesti iki ora santai malah sepak nang ya loro kabeh. Aduh. Kiwa ora apa lho, kiwa ora apa lho. Nah iya. Jebul tak tambah ambil loro to. Oh iya ya Allah. Mau ora apa-apa, kemek kok mosok tengene sing gawe nyetan ngene ra ngimbangi iki ora mungkin. Aduh, ya Allah. Iki sedulur tak gaweke sing menggelegar iki. Ora apa, ya Allah. Oh. Saya tak santai. Aduh. Wis ra patek ya to? Ora kemau. Diurut ada iki jenenge kok. Wis dulur wis tak gawe urute dada iki. Nah, ngeten iki nek urut dadane sing loro tangane. Niki pas niki lah niki sendi-sendi. Nah, ngeten iki. Niki bapake supir luar kota terus iki. Boyoke aman ya Pak mendange ya. Aman ora. Boyoke aman tapi tangane sing loro. Matang iki. Kita kan dhuwur. Aduh. Niki kan ndi kok. Aduh. Iki lara lagi. Yes. Sing loro iki kok. Ora sebaya dipekak kok. Bengok wae kok. Lara. Aku arep bengok rasane. Aduh.
Los wae kok bengok kok aja dipekan kenceng. Iya. Ya jago sampean. Aduh. Aduh. Kita loro tuh. Aduh. Ah. Sing tangan sing anu. Sing anu loro. Sing manteng rasane. Mau kuwi dimek loro ya. Loro iki lho ora to. Lho, gara iki tok. Aduh. Nah iki karek sisi Aduh. Ya Allah, aduh. Aduh, nangis aku. nangis to, los. Nangis ora apa-apa, los. Aduh. Mas. Ya. Lho, dengar ketak. Lho, sira to. Ora loro rumah to. Nah. Oh, ora dedet-dedet ke mamu. Sing kiwa ora pati ora terlalu terasa. Ini kan mempengaruhi nang mripat bareng to, Pak. Iya, pandangannya kan Iya. kabur. Kan kenceng tadi. Saya coba teles. Ini buka saraf mata lo. Iki to. Lho. Memang mripate kan penak. Ono sing dingene iki langsung hai ngono ya ono, Pak. Mula bare langsung turu ngorok-ngorok ya ono wae wong iki. Masuk gegeken hai. Aku pernah pijit ning daerah ning Jakarta kan pas aku kesel ning kono aku didangke tukang pijit. Lah kuwi mijet iki tiap ngemek iki ngono terus. Sing mijeti Sing mijeti. malah wong sing mijeti. Malah walian Oh, berarti. daerah Betawi. Tes. Loro bra. Ora. Ora kok mau itu? Ya. Nah. Loro bra. Iki Isi Rada kontrol iki CCTV, jangan iki kenceng. sing kanan kuwi kan isih kan. iki to. Oh iya. Nah, iki jek kenceng. Masih mijeti wae. Awane loro untu to, Pak. Loro untu ki pejeti kene iki tok wae. Angger iki kendo. Nek kene iki kenceng ya wis loro untu ya tenanan. Lho ora Wis Pak. mulai longgar iki. Longgar to. Nang dodong. Lho. Ya, ora kemau. Ya, mau kan langsung mateng rasane. Nek pecet ngene iki rapate loro. Nek ndok wong-wong iki sampe jumplek-jumplek.
Wis ra klemer ta. Selesai. Cukup sekian dan terima kasih sedulur.